ngaglah ing tengahing dranggung risang Gatotkaca nering cipta rasa ngambah dirgantara sigra ngencengi busanane apa ta busanane Raden Harya Gatotkaca caping Basunanda Kotang Mantra Kusuma kasut padha kacerma yekti ana kuasane dhewe-dhewe caping Basunanda ana udan ora kodanan ana panas datan kepanasan Kotang Mantra Kusuma apa ta dayane Kotang bisa mabur tanpa lar mencolot tanpa sutang kasut padha kacerma kasut wis ngarani padha sikil kacerma lulang sanadyan lulang dumadi saka panungsungan Sang Hyang Nagaraja dayane ngambah lemah sangar kayu waeng sarta ngungguli pendhita tapa dadya tawa tawi dawarat wis jangkep busanane Raden Harya Gatotkaca sigra tancut tali pondo gebrak lemah kaping 3 mletik ing ariat sumu-sumu imo imantaka